pertapan Candhi Bungalan. Putranipun Raden Irawan Suwargi nanggih Bambang Wiratmoko. Lebet putunipun Raden Janaka. Bagus warani pinter panggretane. Dasar kareng Bimbusana. Mundi dipun pramudin murid putra kaya saking Pramandha Parikedah makempal wonten ing Praja Yiwastina kawi negari pangenang purnaning Bratayuda. Bambang Parikesit inggih badhe jumeneng napa. Semarang tumuju ing Lastina wonten ing dari marga Katu Bena Pinanggih kaliyan Mosi Desipang Antara punika Budi Candra. Prang campo samya medali lir tandhet wileting bodho Banyuang gumangundoni timbejang sangaji wincil ana bocah ngalamun wae sapa takon marang aku sapa ing pratapan Candhi Bungalan Drama-drama kok nganggo ngomong saka ngendi sapa ing pratapan Candhi Bungalan putraning sapa aja getak-getak marang aku putrane Rama Irawan aranku Bambang Wiratmoko si putune Janaka memper putune Janaka memper lemak-lemik Lanjur sapa sesambate wewangi kisana oleh pripatmu Cimrengno tali kamu putune Pendhita Durna anake Bapa Bambang Satama kang saiki gelarang muridku ora duwe papan ora duwe dunu kok pengin golek pengayoman nanging negara Ngastina wis bedah negara Ngastina wis dilenggahi dening kakimu para Pandhawa kang sapa iku aku dadi turunane kok klebu wong Kurawa nyebut ora trima ketemu karo wong derma-derme kowe turunane Janaka mapan kepara nyata derma-derme kakimu iki bojone akeh ora lumrah mula kang sapa iku cuplakan dengandeng ketimbang kowe luput mempel timpal kanggo gawe dadiran patimu Aduh, teman-teman bos leseng menengi malah biasanya berdiri. Iya. Ayo ama surang roto jaya motrang lalu pun jalari ojo itu.
sabdane magenduran ngangkara swarane manggantar-gantar pragara wawale kang kula aduh paman kula pun pinanggih kalian putune Janaka sapa jenengane putune Janaka sapa ngangenipun Raden Wiratmoko anake sapa putranipun Bambang Irawan putune Endang Parupi saking pertapon Candhi Bungan larenipun klemar-klemer paribasan anggenipun lumampah mindak kapuk boten gepeng kelar ning ngarep kelar Janaka ki bojone akeh mbok menapa putune kuwi yo padha wae lho nggih nyatanipun bareng kula ngantem boten dipun damel raos kula ngantem lan lubruk malah dipun lompati bareng mriki ngantem aduh selarane niku mboten mantun-mantun paman apa mong nganggo keplaning tangan kok ora wani nganggo gamen pejai pateni nganggo gamen mati materi banget nyatanipun kula menika sampun nggawa pusaka wis nggawa pusaka lan jero pusakan kula tamaken wonten anggaripun Raden Wiratmoko boten tedas muruk tangan kula ail banget nyekel pusaka nganti kula puntir-puntir kaya gitiran ning nyatanipun boten tujak lho kok malah muruk kula mung desemi mawon but mrikane mesem dipun rebut njur saiki pusakamu direbut mlajar mawon mlajar ayo malah melayu iki piye ana wayo nipa sore ana dewa kang jagat ngendikaning Prabu Pundhin wong seneng ora kurang mengalem ora seneng ora kurang penyacat monggo parikesit ora duwe kelopotan turunane wong Pandhawa ya ora duwe kelopotan kene ngopo diancam dening turunaning para Kurawa
Mula kanggo srana ragayuning lumaku aku tak mampir ana Karang Gumenggeng Eyang Semar. Aja pangling marang aku Eyang. Aku wiratmu kowe sing klebu putune Eyang Janaka Eyang Semar.